kowe Pak Ipung nagih janji apa meneh lara nagih janji. Iya, kira. Hei, ning ya tariken loro. Ora tau ngaturi ya, Pak. Tariken loro. Gerangane para Pak opo? Gerak jamuan. Oh. Timbang proto gerak jamuan. Sing ngucing iki sapa to, Rut? Iki Pak Bayan. Oh, Pak Bayan Supri. Pak Bayan. Ayo lo Pak Pri. Awan Kang Desa. Iya. Putut kantuk. Jaga kesehatanmu loh Dik Putut. Kita masih punya jatah orang lagi. Besok saya sedina sungi dot. Besok saya sedina sungi. Woi, tangannya dihari pas. Ayo. Apa sing kani marang aku bakal tak tangkap manut. Kelanganku pancen tabuhan sampah manut. Yo iki lakukanmu. Kowe apa wis pedhot? Durung. Urung kumet ning wis nyotor. Ya yo dong grandong. Sing ngendang sapa grandong kabeh dalaran yo. Entah. Ayo dong. Kendangane ayo kabrato. Iki sesuk budal ning Jakarta lho, Rut. Kang iki budal ning Jakarta. Iki mau sore gak ono secake mbok nyambi seteri. Nadyanto HP-ne ilang, dene yo Kang Grandong. Sak tarian mulan wis oleh HP. Apa Kang Grandong yo? Apa? Wis to, ikhlasno Kang Grandong. HP-mu ilang yo bene. Sesuk oleh ijol. Sesuk oleh ijol. Oh, iki pimpinane dhewe.
Manggis. Kucingnya alat, Lur. Kucingnya alat. Rogone karepe jiwane sing padha. Aja dipaksa ndut. Aja dipaksa. Dipaksa mrikeng. Ayo Mbah Bayan. Kelak, Mbah Bayan kelak. Ayo. Kena. Biar. Ayo teh, ditanjas. Ayo. Mas Rak. Iki rambane rada ngorok. Ayo, iki. Arep leken piye iki? Ayo. Kelak jaluk pop es iki. Kelak jaluk pop es yo. Ayo, oh, iki muswin yang penting ya. Iki sapa kan? Iki anake dhewe. masa nggih. Dan nurun ayo. Ya. Tawi mau. Ada harimau. Tawi mau. Ayo. Saya takut. Oh. Yo. Asta. Ya. Asta. Ayo, jajal ayo. Nadya ngopo ayo. Hei. Wah, ayo. Sudah, ayo. Woi. Wah, ayo. Rome. Yo. Ya. Pokoknya grandung lewat deleng ngene iki mesti kepenak. Iya. Ayo dong. Subuh. Ambekan dong. Kopi. Ayo. Woi. Grandung ya kena kok ngono lho, Dot. Saya ngedang gawa cantrik, Mas. Oh, santri. Oh, tukang pipin. Oh, Iya. ya. Iki kan bisa bola kapura kita dikucingkan. Ayo dong. Tekno. Iki apa iki? Lakono gandose. Iya. Matur nuwun rawuhipun kanca-kanca saking keluarga besar Kubul Budaya.
wijasane laladan penaran. Ingkang dalu beliau satur rawuh hatur sami. Oh, turun ke satria budaya. Iyo. Alah. Lah ora dilomo. Lepo ngombe. Sedang motone kudu dicung. Oh iya. Sing kendang putune mak lampir. Ayo. Alon-alon bae. Hep. Jos. Kok. Mas. Grandang bujaran jalan dadi. Grandang bujaran jalan dadi. Ndang ora lagi dadi. Oh. Sa. Ya iki. Jadi tiga lomang, kendang tiga lomang ayo. Ya. Hop. Mas Galung rawuh kali Dawir, piye kabare Mas Galung? Hit jos. Ayo Mas. Aku ra kuat. Ayo. Yen ora kuat banjur kepriye Gerle Turu Mas. Sampean ora iso kondur. Ayo.
Kesel dong. Aku jaluk Mas Grandong. Aku yang orang Mas Grandong ya. Mati urip kok Mas Grandong. Ora gaul jan. Ayo dong. Kucingan harus sing gedang, kerang sing gedang. Yo. Cek wes. Hopla. Gimana aku coba ditergit Bali ayo, aduh yuk, aduh lenganku keju. Karena Bali aku menepo po heru. Pijeton aku mah lenganku keju. Tilo talatil, tilo talatil, tilo talatil. Ayo mol kibat, mol kibat. Ayam panggang mol, Ayo, aku kelingan ayam panggang mol. Yuk. Ayo Mas Kapret. Tuh, Mas Heru, Mas Kapret lagi. Ayo. Orang ngedas, kecuman aduh. Mandi apa Gebes. Ora grandong poh aku. Aduh, waduh keju sisi man. Walah. Ekolane. Genti Mbah Bayan. Jaluk Mbah Bayan. Jaluk bapake Mas. Saatnya pukul 12 malam. Mumet. Ayo, tinggal balik. Aku balik Bopo. Serta ngaji. Sirau kali. Ini betul. Iya. Apa nono murid kok? Wah.
Kang Grandong, HP hilang bene yo. Lojo. Oh. Matur nuwun